Iso jawab tak imbui. Siap. Rambut apa sing gak kena dipotong? Ya rambut sing muk lungguhi kuwi to. Ngeres. Terus apa? Rambutan iku lho. Pak De. Aku takon ya, sapi apa sing ora iso mlaku? Sapi sing mari bayi. Salah. Terus sapi apa? Sapi teng iku lho. Iso bahasa Cina toh? Iso Bahasa Cina roti. kongguan, Telek pitik. teletong, Nek manuk angkrem. si otong. Wis urip listrike, Mas. Lih, iki lho tes pek kudune tes pendek. Lho padha-padha kanggo tes to, Mas. Iki listrik dek dudu dalane uyuh. Mu sapa, Mas? Selamat. Slamet sapa? Ya, selamanya mumet. Omahmu ndi? Itali. Itali ndi? Itane kali. Tak takoni ya. Iya. Lah apa buntute sapi nang mburi? Gawe nutupi silite. Salah. Ah, terus apa? Nek buntute nang ngarep jenenge sapi i. Dek nyilah duitnya sik gawe nambal ban. Ora duwe, wong katokku dhewe bolonge ora iso nambal kok. Waduh, getun aku mau takon. Tak jodokno karo Suparni ya. Aja mak wonge lo ireng. Le, kuwi dudu ireng tapi manis. Lah sing kulite putih ae ana gosonge apa maneh ireng, Mak? Bakal cocok le. Wes pokoknya ra mergo wonge ya lemu kok, Mak. Lho iku ra lemu le. Lah terus apa, Mak? Montok. Piye Mas, wetengku tambah gede iki lho. Lah Dek, padahal aku lo cuma testing. Lah ya iku gara-gara testing sekali netes langsung bunting.